Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadzamatiz zatika fi kulli waqtin wahin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah pengajian rutin malam Jumat Masjid Al-Huda Surabayan RT 21, Masjid Al-Ukhwah Sorowetan RT 22, Soho Masjid Legowo Darussalam RT 23 rahimakumullah. Semoga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ras muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing dalu menika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat iman lan Islam, pinaringan kesehatan kesarasan umur panjang katitik saged sareng-sareng tindak dhateng Masjid Al-Huda menika dalam rangka netepi kewajiban saha kesunahan dipun lajengaken tolabul ilmi pengaosan rutin saben-saben malam Jumat bertepatan dalu menika malam Jumat Wage. Paing. Oh dane dudu jadwalku berarti. Wah. Lah Di Aziz. Oh niki Jumat paing ta, Bu? Oh, tak kira Jumat Wage. Tiwas pede kula. Tak medun anu. Oh niki malam Jumat paing. Alhamdulillah. Oh nggih. Biasanipun warga pengging sakiwa tengenipun sing tesih remen sesirih malam Jumat paing niku dosami tindak dateng pengging, dateng makam Raden Ngabeyi Yasadipura Pengging, golek pepadang, ndekek janur kuning, ditumpangke ana dhuwur makame. Jarene anggere ditunggoni sewengi ana kok medal huruf hijaiyah wiwit saka alif tekan ya. Jane gampang nak pengen golek huruf, jenengan beto kertas kali pulpen tenggen kula tuliske. Ini ya beda khasiate. Alhamdulillah ketika orang-orang yang masih sibuk dalam urusan dunia Bapak Ibu, kula panjenengan dalu menika saged sareng-sareng tindak dateng masjid, sareng-sareng ngaos ngaji. Sebab wong ngaji niku senajan diambali di bulan baleni ping 1000 niku ora kena bosen. Wonten kitab Ta'limu Ta'alim, nah niki kitab Fatkul, kitab takrib Bapak Ibu, kitab fikih Mas Adi, kitab kuning ngeten iki lek jenenge kitab kuning, mergo kertase rupane kuning, ana sandangane ning ora iso diwaca. Kula wis 10 tahun ora sinau lali kabeh carane maca. Mula kudu digorokke Mbak menawa Mbak Deumi cek iso. Nah kula blas ora iso. Jemblok kabeh tulisane. Bapak Ibu, nderek pangandikanipun Kanjeng Nabi, nderek pangandikanipun para kiai-kiai
Kyai Haji Solihun saking Geger Magelang niku Kanjeng Nabi dawuh ana sekawan tondo-tondo wong uripe bakal nemu kabejan. Bakal napa Bu? Nemu kabejan. Nah niku hadis Nabi niku kathah. 4 perkara tanda-tanda orang beruntung niku macam-macam jenisnya. Salah satunya di antara beberapa hadis Kanjeng Nabi niki wonten sekawan tondo-tondo wong kuwi uripe bakal bejo. Ya bejo dunya, ya bejo akhirat. Setunggal tondo ingkang nomor setunggal, lamun tiyang menika tesih kersa purun nindakaken salat tahajud ajeg jejeg rutin. Wah, istiqomah. Kinten-kinten niki bapak-bapak, ibu-ibu ingkang rawuh dalu niki saben bengi wayah dalu tesih asring nglilir mboten Bu? Nglilir. Napa nglilire? Mergo uyuh. Mergo beseren kados kula niku harus setengah jam ngoten ndang beseren wae. Mulapane bar mimi air anget ngoten mengke terus jer pipas pipis mawon. Tapi nggih mboten napa-napa itu untuk napa niku pergantian metabolisme tubuh. Syukur pipise sawernane putih. Berarti ginjale awake dhewe cek aman. Tesih bening ngoten niku. Nomor setunggal lamun tiyang menika runtut ajeg jejeg istiqomah anggenipun nglampahi salat lail, salat tahajud. Pramila wonten gen Al-Qur'an nika dipun terangaken wa minal laili fatahajjat bihi nafilatalak ayyab asaka maqamam mahmuda. Kirang langkung niku mbok menawa enten sing cewet. Dan dari sebagian malam maka bertahajudlah. Ken tahajud ken nindakaken salat tahajud. Menurut keteranganipun para guru-guru, salat tahajud niku langkung sae dilampahi sakwise sare bibar bangun tidur. Sepertiga malam yang terakhir niku antawis nggih sakniki ya jam-jam 3 utawa setengah 3 manjing subuh. Subuh sakniki jam 4 kurang seperempat nggih to. Kurang 50, kurang 47 niku pun manjing subuh. Jam 5, jam 3:47, 50 niku pun manjing subuh. Pak Dejo kangge azan mriki nika pun manjing subuh. Kula telake nggen HP niku ya manjing. Walaupun kurang 2 menit sosok niku. Lamun kula panjenengan kersa salat tahajud dikala manusia padha sami nyenyak tidur nggih to. Mula tiyang kok kersa ajeg jejeg tahajud niku tiyang ingkang bakal pikantuk kabejan Bapak Ibu. Sebab mboten sak dengah tiyang niku kuat istiqomah nindakaken salat bengi. Saya menika tahajud, hajat, mutlak, salat apalah terserah jenengan, jenenge saged macem-macem. Panjenengan saged runtut, saben bengi saged nglilir. Klise-klise tangi turu utawa nak kula tesih nyetel HP Bapak Ibu. Soale kula turune ngebo, nak ora nganggo swara ora ndang tangi angger jam wekere HP niki kula setel jam 3 seperempat 30 menit tidit ngoten niku cengkelak ngoten niku ndang tangi ampun kesupen donga
alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Ngaturaken agunging panuwun dhateng Gusti Allah amarga wau pun dipateni leren anggene istirahat panjang anggenipun sare terus saged wungu isih tangi melih. Alhamdulillah Gusti, aku jek iso ngolet nyawang anak bojoku jek do ambegan. Nggih ta Bu, jenengan nak nyawang putune, nyawang garwane kanan kiri ngoten niku. Diadi nak tangi turu nyawang bojone ijek ngorok, nyawang anake ijek ngorok ngoten niku syukur diadi. Alhamdulillah. Nak kula ya nyawang bantal guling. Salin tak sawang zong ya. Kedah syukur, ngaturaken syukur kalih Gusti Allah. Matur nuwun Gusti, kula tasih panjenengan paringi panjang umur, badan sehat. Terus dawuhipun para guru-guru ngaji kula, terus ken siram, ken adus, nyekleke sanyo, ngen tandone nek cek kebak ya diuripke neh. Utawa saking hasil dari mata air sumur, nak jenengan nimba sang mata air. Niku hawane anget biasane kalau pagi niku. Adus biarbul rampungan salat minimal 2 rakaat. Panjenengan salat tahajud 2 rakaat. Bar niku ajeng diteruske pinten rakaat terserah. Terus ajeng ditutup ngagem salat witir 1 rakaat napa 3 rakaat mboten masalah. Lah rampung niku jenengan wiridan sak kata-katae maos istighfar nggih angsal ping 100 napa ping 1000, maos selawat nggih angsal, maos Quran nggih angsal. Melek tok ya angsal. Nak dawuh Gus Bahak kowe, nek ora kok bersolat umpamane awake iki lungkrah wis wegah arep salat wegah butuh tangi jenggerak ndonga ngaturake syukur kalih Gusti. Matur nuwun Gusti, kula tesih saged wungu enjing. Terus damel wedang diadi ngopi-ngopi sik, cepaki kopi bojone to gawe wedang sik. Ngopi, nak pengen udut ya sudah udut sik. Tengah-tengah ana ngemper apa ning latar karo nyawang langit. Ya Allah, wayah sepi yo ngene. Syukur karo wiridan. Nek ora wiridan wis butuh ngopi utawa jenengan tengok-tengok merenung muhasabah. Nak kok bersolat yen jenengan salat. Ngoten niku Bapak Ibu. Melek bengi. Tirakat, nak wong Jawa ngarani tirakat. Tirakat niku saking tembung thariqah dalan. Golek dalan padang. Mula tirakate tiyang Jawa niku macem-macem. Tirakate santri ya ngaji, poso, salat, melek bengi lah niku salah satunya. Maos Quran darus lah niku. Nomor setunggal lamun tiyang menika tesih runtut anggenipun salat tahajud. Niku insyaallah nggih Bu nggih tesih ajeg ta Bu? Alhamdulillah. Bapak-bapak tesih ajeg to? Insyaallah. Minimal nak wayah Ramadan kae lho. Wayah Ramadan gelem ra gelem mesti tangi. Mergane karo ngiras-ngirus sahur. Lah niku nomor setunggal niku salat tahajud. Nomor kalih lamun nggadahi keturunan ingkang sae akhlakipun, budi pekertinipun sae Bapak Ibu. Bahasane Al-Qur'an nggadahi putra putri ingkang sholih lan sholihah. Nggadahi keturunan putra yang baik budi pekertinya. Ya secarane wong Jawa kula panjenengan mriki ya grapyak semanak kepethuk tiyang ya separuh ngoten niku. Kula nuwun Pak Di. Kula nuwun Mbak Di. Kula nuwun Bu, umpamane salah satu di antaranya orang yang baik budi pekertinya,
baik akhlaknya. Sebab ngoten iki ora butuh pinter. Gitu Bu. Tiang sing grapi ayo ora butuh wong kudu pinter. S1, S2, SMA, STM ora kudu wong pinter. Gur tuladan saking orang tuanya. Utawa sering dinasehati tiang sepuh lengger. Nak kepada uang ku ya nak papasan ya aruh-aruh. Minimal klakson. Nak saniki nak jenengan nitih sepeda motor klakson. Ning sosok kene karepe apik ngono malah dadi kaget nggih enten Bu. Kula pun nate ya arepe aruh-aruh to enten bapak-bapak enten pinggir dalan nembe maku apa nembe dandane kok. Kula klakson rape ya ratin ngono malah kaget. Malah misuh Bu. Malah misuh kula melu kaget. Wah, berarti ya aruh-aruh itu ada kalanya harus tahu situasi dan kondisinya. Mungkin bagi kita sing kulino angger nyepeda ngagem klakson kita kepethuk tin tin tin. Nah, mboten masalah. Tapi sing kulinane aruh-aruh ya ngangge aruh-aruh. Ngoten niku sebab niku wonten kedadosan kula karepe ya apik. Arep klakson niku malah kaget malah misuh. Wah. Kene karepe niat sae tapi malah kurang prayogi. Lah niku. Pramila pripun supados putra-putri kula panjenengan menika ndadosaken nggadahi akhlak budi pekerti yang baik. Berawal dari keluarga kita sendiri alon-alon menika. Terus pun kalih niku nggih Bu nggih. Putrane le ayo nak kepethuk mbae salim kepethuk sedulure ayo salim cium astane cium tangane ngoten. Itu suatu napa niku tradisi yang baik. Jenengan sami ketika jenengan kok disalami putrane tiang sanes kalih jenengan dongake Bapak Ibu didongake ya pinter ya le ya kare dilus pundake napa dilus bathuke dilus sirahe ngoten dhisik-sik ya le semoga-moga paringi pinter utawa ya sehat-sehat ya le ya apa didongake pripun lah. Nak dawuh guru kula niku kan maos barokallah. Semoga Tuhan memberkati ngoten. Barokallah karo dhisik-sik barokallah. Mboten namung gur meneng wae disalami putune ya. Ya wis meneng wae mboten. Sae niku kalih didongake. Didongake ngoten niku. Sebab zaman sakmenika lare-lare niku amit nyun sewu. Akhlak tindak tanduk solah bawa tingkah lakunipun sampun beda kados alitan kula panjenengan. Zaman sakniki niku karena berbagai macam teknologi niku menyebabkan anak-anak sekarang akhlak tingkah lakunya menika sampun kurang terkontrol. Lari-lari niku sosok ngendikane omongane niku saru-saru, pedes-pedes. Karepe nirake omongane cah gede-gede. Wong sosok wae dheweke iki melu-melu ning ora mudeng karepe. Kepethuk kanca niki ngenten iki, Bu. Niki jenengan paham mboten namine? Niki arti bahasa Inggris fuck you. Artine bajingan kowe. Ning terkadang anak-anak ora paham. Kepethuk kancane angger rapate seneng karo kancane. Niki jebule simbol ya king Amerika. Ning artine miso-miso. Loh, terkadang anak-anak kita ngoten, mula kula sasuk angger enten lari-lari langsung kula sengeni. Weh, ora kenal e. Ki artine apa, Ro? Mboten ngertos Pak Wahid. Kuwi artine ngonek-ngeneke wong aku. Kowe ngerti cah gede iso dikamplengi aku. Ndak paham. Jebule terkadang anak-anak kita ger elu-elu padahal itu ndak baik. Kata simbol-simbol, Bu. Enten sing ngenten iki, enten sing ngenten iki. Ngoten niku. Macam-macam. Karena setiap negara itu mengandung arti sendiri-sendiri. Lah sing nembe familiar kan ngeten. Gitu. Ngene iki apa? I love you. Apa?
Apa? I love you apa-apa ngono. I love you ngertos mboten, Mbah? Aku tresno kowe jare. Oh, karena setiap negara punya anu dewe-dewe, makna sendiri-sendiri. Nah, mbiyen awake dhewe ngene ya, Dek ya. Metal, meme bantal apa-apa. Anak geng mbiyen ngeten iki. Ya, itulah nomor setunggal kersa tahajud, nomor kalih nggadahi putra ingkang sae budi pekertinipun, nomor 3 apa mau lali aku. Alah kula kok ya lali ya. Sik nomor sekawan sik. Nomor sekawan saged pados rezeki wonten daerah dhewe. Nyambut damel pados rezeki cukup ana daerah dhewe. Kados jenengan ngeten nyambut gawe ya gur ana lingkungane sak Indonesia ngoten mawon. Enten daerah dhewe. Nah, itu diantara tanda-tanda tiang sing bejo uripe niku sandang pangane ya cukup ana daerahe dhewe. Tapi nggak enten sederek kula panjenengan niku dijatah Gusti Allah sandang pangane enten adoh ngantos dugi luar negeri dados TKW, tenaga kerja wanita, dados TKI, tenaga kerja Indonesia. Wah niku. Riyen niku enten cerita Bapak Ibu. Enten cerita, enten sepasang penganten leng siji sing kakung kerja pabrik, sing estri ini ya kerja jaga toko. Delalah pandemi corona umpamanipun. Delalah kena PHK. Kena PHK kamangka anake jek cilik, anak loro dijek cilik, akhirnya sing kakung ya ke pabrike ya pengurangan karyawan, ke tokone ya bangkrut sebab kata sakniki toko-toko do tutup. Swalayan mall iku tutup gara-gara enten online, Shopee, Lazada, dan toko-toko online yang lain itu akhirnya toko-toko tradisional enten Solo itu kata sing do tutup. Lah, sepasang iki akhirnya dong pengangguran. Sing putri ya di PHK saka jaga tokone pelayan toko, sing kakunge ya di PHK saking pabrike. Ndelalah suatu saat musyawarah. Mas, saiki awake dhewe piye iki wis ora duwe gawean. Kowe ya wis ditokke saka pabrik, aku ya kamangka anake dhewe iki cek cilik-cilik, wayah ragat sekolah. Ya, Dik, lah terus piye? Aku ya wis tak coba to, Dik, aku nglamar nang endi-endi. Ya ndelalah ya pabrik kok, ndelalah ya lagi ora enek lowongan ngono. Wis ngene ae, Mas. Aku tak nglamar dadi TKW piye ngono. Aku engko tak nyang badan ketenaga kerjaan. Aku engko tak nganggo ijazah SMA aku, mbok menawa engko Gusti Allah ngekeki dalan aku tak nglembara nyang luar negeri tak dadi TKI nyang Thailand. Teng pundi, Bu? Thailand. Yes, karepmu nak kowe ngono ning ya aku njaluk ridhomu ya Mas ya. Gandeng aku kerja yang luar negeri mbok menawa nak tampa kowe neng omah ngopeni anake loro. Oh ya, tak openane anake ngoten niku. Ndelalah tempo ing gawe ketampa niku diterima menjadi TKW enten Thailand, tenaga kerja wanita ditampa enten mriku. Pamitan karo bojone karo keluargane. Mas, pasrah anak-anakku ya Mas ya. Oh wis, engko anak-anak tak openane ngono. Akhirnya pasrah. Sesasi ngopeni anake jek sabar. Gitu. Anak soro sabar. So nak aku nang kono sitok gayan Mas tak transfer duwite yo. Rong sasi
cek sabar. Telung sasi anake wis lekas horeg. Pak, aku njaluk iki, Pak. Aku wis lekas uder-uderkan. Biasane angger cah cilik iku sing nangane mbokne ya to. Juwe-juwe mbokne patut nggih to. Wis ngono wae. Wah, ndelalah segenep kurang kok setahun anake saya ndodro nakale. Wah, wis akhire nakal sing kakung ya ora nyambut gawe ngopeni anake sam saya salat jajane akeh akhire gandeng sing kakung ki ya judeg ndelalah lagi setahun urungane ya sak ya cara bayarane ya sithik to ngirimi ya sithik ndelalah telas ditanjake nggo tuku anake telas akhire sing lanang niku kemropo malah bersakwa sangka wes diatur itu ora ayo mbokmu minggat yang luar negeri golek lanangan lho ngoten niku lho itu awalnya mangkate baik-baik saja tapi karena kepentok kahanan akhirnya niate sing apik niku dadi elek sing lanang dadi berniat jahat wong lunga lembara golek sandang pangan darane golek lah ngoten niku lah wah akhiripun tahun-tahun malah ora ana kabare lah akhirnya malah dadi gendro rumah tanggane lah niku nyata nedahaken bilih rezekinipun kurang barokah mula kula panjenengan Bapak Ibu matur nuwun kalih Gusti Allah ewadene putra putri kula panjenengan nyambut gawene ya cukup ana Indonesia diparingi halalan thayyiban barokah ndadekke keluargane sakinah mawaddah warahmah niku bejo kemayangan Bapak Ibu. Nah kados cerita niki wau malah ndrebolok jebul krungu kabar istrine malah gandeng karo juragane kono selingkuh apa piye lah wis entek-entekan to niku. Naudzubillah min dzalik. Lah itu di antara sekelumit kisah-kisah orang-orang yang kurang sukses di dalam menggapai bahtera rumah tangga. Walaupun nggih kathah rencang-rencang kula sing dong lembara teng Malaysia, teng Thailand mantuk terus iso buka toko dhewe, bertahan sampai sekarang. Ngoten nggih enten. Jatese dalan nggih enten ya. Tapi enten sing mboten dalan nggih enten wong jenenge manungsa niku dijebleske kahanan urip ingkang maneka warna. Pun niki pun jam 8 Bapak Ibu, kurang setunggal kula lali wau. Dados tiyang bejo niku wau setunggal. Kersa salat tahajud nomor kalih, nggadahi putra putri ingkang berakhlak mulia. Nomor 3 wah dadi kelingan. Nomor 3 sregep jamaah. Wah dadi kelingan dangan. Sregep jamaah. Lamun kula panjenengan kersa berjamaah, sae jamaah salatipun, jamaah rutin pengajianipun. Niku insyaallah gesang kula panjenengan dipun paringi bejo. Ingkang terakhir diparingi sandang pangan papan cukup ana daerahe dhewe, ana negarane dhewe. Lah niku insyaallah dipun paringi tiyang ingkang bejo kemayangan. Mekaten lan cekap semanten mugi ndadosna manfaat kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.